Sidane mokel lur. Kalau keringet ora karu-karuan. Wis dinikmati ya urip lah. Sing poso ya dihargai ben sing poso. Ora kuat ya mokel. Iki urip ning alas. Yuh. Manusia tidak ada yang sempurna aja ini. Dut. Koyok ngene lho nikmate urip iki. Ki arep mikir apa? Pingin madang ya sing nang omah ya wis masak, mbuh ora ketang sego-sego diwul. Lawuh-lawuh sambel. Pin ngerokok ya wis enak sing dirokok. Penting mangkat selamat mulai selamat. Perang-perang dino ya sego diwul lur. Sego karo sego jagung lur. Sambele korek. Lawuh iwak gerih lur. Jan. Karo lalape kacang entah, kacang anu lanjaran lur. Kuwi lalape. Telo ya urung panen. Wah, panen ora telane iki. Paling iki engko tahun ngarep iki lek wayahe labuhan lur, paling tak jagung lur iki karo telo lur. Wis ora tak tanduri telo rampet. Ketane telo rampet ora hasil, kalah karo suket. Ning ya ora apa-apa kabeh kanggo pengalaman. Ya apa-apa iki lek ora dilakoni iki ora temu ilmune lur. Nah sing ngene iki kan wis pembuktian. Jadi ya sing jelas iki arep diapa-apakne iki kalah karo sukete lur lek ning alas iki lur. Siji ki tenagaku iki ijen lur. Ora ana rewange. Lek dikerjakne ya rugi, masalah ya ora sesuai karo penghasilane lur. Padha karo awak dhewe iki rekoso hasile dipek wong lur. Gek saiki wong dangir iki ya 100.000 lur. Ora titik sebab ya mbayangne apa-apa larang kuwi. Dadi padha ae. Saiki iki apa-apa lek mbayar iki ora nutut lur. Mangane wong pari sawah-sawah ngono kuwi saiki kan modele kan mesisan kanggo mesin dos ngono kae. Ya siji murah, rada miring, kayak ya ora ribet-ribet, sekali anu langsung sampai, kayak ya praktis, langsung rapi, kuwi lur. Ya cuma sawah ya ngono kae lur, disenenge dilewati traktor sakmun gedene, mesin dos ngono kae ya. Ngono kae gulung-gulung ngono kae. Ya sepedane kuwi. Ning ya di sisi lain imbase ya ana nggone petani lur. Biasane akeh wong nyambut gawe, ketok guyub rukun. Saiki iki wis ora lur. Rono ya kalah karo teknologi baru lur. Alat-alat canggih saiki. Jadi kearifan lokal iki saiki iki ya wis sedikit demi sedikit terkikis lur. Meskipun ana nggone desa saiki iki sebabnya akeh apa kuwi peralatan-peralatan modern iki wis mlebu ning gone desa-desa. Kaya mesin bajak ya wis dhewe. Mesin perontok jagung ya wis dhewe, perontok padi ya dhewe. Ngarit ya wis sak ngadahi ya wis dhewe. Ya lek biyen kan ya dirit. Zaman biyen lur iku jenenge gawe pagut lur. Pagut iki gugut iki lho iku cetik-cetik dadi sitok-sitok lur zaman biyen lur. Karo driji ngene tok cetik-cetik ngono iki sitok-sitok lah saiki nganggo arit ngono kae. Apa maneh saiki anek alate kuwi dek iki kancaku tuku iki di koyok pemotong rumput iki lho. Sret iki langsung ngadahi dhewe, langsung ngebiak-ngebiak lho iki lho. Jadi kan malah luwih cepet maneh. Ning lek dipikir-pikir ya bener lur, alat modern iki ya membantu lur. Contone ae lho ya, ngongkon wong ngarit tenaga. Hasilnya kurang cepet, tenagane akeh,
durung ngisi bensine, maksudnya madang lho. Lek wong kan ngisi madang bensine. Lah lek kuwi kan mesin rumput iki kan nganggo apa kuwi? Mesin kanggo ngarit kuwi kan ditukokne diisi sak liter ngono ae wis. Walah dadi pirang-pirang jam lur. Tur ya cepet ya hasilnya ya apik lur. Ijen ae paribasane sak kedhok ngono ya wis gelis ae lur. Lek nganggo ngono kuwi ora patek kesel. Iku sebabnya ya karo ngadeg, karo ngak ngene kaya mesin rumput ngono kae lur. Ora leren bingung-bingung. Ning ya di sisi lain peradaban secara kearifan lokal memangnya jauh berkurang lur. Guyub rukune kurang. Biyen sik isu-isu, sik peteng ngono kae lur, wong wis bodho mangkat lanang wedok iku bodho mangkat yang sawah. Ngono kae wis nyemplung sawah, bludut kabeh lho. Ndut tok raine barang ngono kae. Kadang ya ndut lek gatel kukur-kukur ono kan kena ndut lur. Dadi raine barang ya kena ndut kabeh lur. Ngono kuwi. Ya alah, jaman biyen lur. Pemane cilikanku biyen. Nang kene iki sik agung liwang-liwung iki lur. Rong anak ngene-ngene iki. Kene iki jarang disobo wong lur. Kene iki saiki wis kerja kaya ngene. Ngendi wis ora enak suwung wong nang awas gung liwang-liwung ya pangkat sapa wong saiki. Sebab ya dimanfaatne lahane kanggo pertanian kuwi. Sajane wong Israel iku lek gelem nyang kene ngono ya dijak kongkon mbau-mbau ngene iki sajane ya karo wong Rohingya barang kuwi. Kongkon mbau ngene iki ya guayeng lur. Mangane tok wong Rohingya iku sak mban-mban lur. Wonge itu awake cuwilik 5 piring lur. Indonesia lho, awake kuru paling mangane ya tambah ora doyan lur. Paling ya awake kuru mangan 2 sendok 3 sendok wis sampe. Lah wong Rohingya awake kuru mangane 5 piring lur. Iku mbuh iki. Waduk apa kuwi. Nah, diapa-apane iki wis jenenge di luar, wong luar. Maksudnya luar nalar lur ngono lho. Di luar logika. Emang Indonesia kan sadar. Masalah Jawa, iya Jawa mangan kuwi titik. Lah wong luar di luar wong luar logika, luar nalar, awake kuru mangane 5 piring ya oke ae. Sing ngono kuwi lur. Jan urip nikmate kaya ngene kok. Direwangi perang. Ya khususnya dulur-dulurku sing ning Jawa ya. Ya seneng ngendi ala Indonesia iki. Pokoke aja sampai terjadi perang kadang. Iku. Ya maksudnya iki perang awake dhewe iki aja sampai terjadi perang kadang. Indonesia dijogo kanthi sing tenanan. Gemah ripah lo jinawi. Indonesia iki lambangnya merah putih lur. Mula jogon keluargamu. Mulai saka wong tuwa, lanang wadon, keluargane. Lah lek wis bodho iso njaga keluargane dhewe-dhewe, Indonesia bakal tentrem lur. Sebabnya apa? Saling asih mengasihi, saling menghargai, menghormati. Guyub rukun. Kesadaran. Lele rebutan dongdengan ae lah apa. Ngawake ora madang sedina ae bingung kok. Rebutan jabatan ya duit wis akeh sing ngrebut ae. Undah niyo lek ngene iki. Lha duwe duit 10 miliar 20 miliar ya titik-titik ndek duit 10 juta 20 juta. Lah sik ngrebut liyane ae kan ya. Terus syukure nang endi. Ya akibat efek anu lur. Depresi wedhus ora payu lur iki lur. Dadi rada stres iki. Depresi efek wedhus ora payu, dadi ngomyang karepe dhewe. Ya nek dilokne yang stres ya ben ntrae ya ngene iki kenyataane ya. Mau paling enak nikmati ya urip ning desa iki. Ning kota lho lur, aku urip ning kota iki 24 tahun lur. Ora karu-karuan. Merem ora iso merem, ngarane turu ora iso nikmat. Lah piye? Bendina mek gur makan pikiran ae. Sesuk nyambut gawe sing tak depi ngene. Engko lek anak bojoku ora enek duit gawe mangan apa. Walah, kelunta-lunta lur malahan.
Sing kelunta-lunta iku ora perkara urusan donyane lho. Sing kelunta-lunta iku malah pikirane karo batine awake dhewe lho dadi kelunta-lunta. Ora iso tenang maksude. Ngono. Lah wong sugih-sugih bondo donya akeh lho sing kelunta-lunta lho. Tenan. Nang desa iki ketokane jarene urip ning desa iki paling menyedihkan jarene sapa? Mulya ning desa iki. Ora enek wong kelunta-lunta. Wong kelunta-lunta iki wong sing kurang iso mensyukuri iki. Iku mang isine serba pikirane budrek. Mikir ngene mikir ngono iku justru kelunta-lunta. Mangan enak arep mangan sate ya Mas wong desa ya iso mangan sate, arep mangan gulai ya iso. Tuku hamburger ya wong desa ya iso ae. Oh, hamburger wong Indonesia wong desa iki malah mending kok. Tenan lur, telo dublek iki lur. Dibumboni lur. Iki hamburger wong desa lur. Roti kukus cap jahe ya enak. Wis pokoke jos lah. Desa ngono kuwi. Anang kutha ora roh kentang kempule tangga. Isuk mangkat bengi mule teko gletak langsung mapan turu isuk mangkat. Wis ngono tok ae. Kok metune lek libur. Libur iku kanggo metu. Dadi ora sempat jagongan karo wong-wong kumpul-kumpul tangga teparo ora sempat sebabnya ya libure sedina ngono kuwi digawe nglencer nang tempat-tempat hiburan wisata. Ngono kuwi engko mulih ya wis moro-moro wis mapan gletak turu sesuk kerja neh. Ngono kuwi ae dan seterusnya. Wis lur. Urane lur sing akeh lur kok kan ngomong neh. Stres efeke wong bakul wedhus regane amblok iki lho. Dadi kemblekan imbase iki lho. Niku gayane ngono lho. Ning ya ora lho. Ora kok stres ora. Ya ngene iki cuma meluapne anune ae. Emosionale ae. Emosional sing positif lho. Ngono ae. Wes. Siap komandan. Laporan selesai.